Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'alad dini kulli. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, fa ya ayyuhal hadirun ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala aidan, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumil akhir wa dzakarallaha katsiran. Ma'asyiral muslimin, jamaah salat Jumat yang berbahagia. Wonten kesempatan ingkang sae menika, monggo kula lan panjenengan sedaya muji syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat ingkang sampun dipun paringaken dumateng kula lan panjenengan sedaya. Nikmat yang tidak ternilai harganya, nikmat yang sangat banyak sekali yang tidak terhitung. Oleh karena itu, marilah rasa syukur ini kita wujudkan dalam bentuk takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam arti imtisalul awamir wajtinabun nawahi. Berusaha dengan semaksimal mungkin untuk menjalankan apa yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan berusaha semaksimal mungkin untuk meninggalkan apa yang telah dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin, jamaah Jumat ingkang minulya, kula lan panjenengan sedaya sakmenika tasih wonten sasi Rabiul Awal, tasih wonten sasi Maulidun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana wonten bulan niki wonten peristiwa ingkang agung, peristiwa yang sangat penting. Tidak hanya dumateng kula lan panjenengan sedaya sebagai umat Islam, dan tidak hanya sebagai umat manusia, tapi juga bagi seluruh makhluk Allah Subhanahu wa taala yang ada di muka bumi ini. Inggih menika kelahiranipun Sayyidul Anbiya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai rahmatan lil alamin. Nabi ingkang memberikan kasih sayang dumateng kula lan panjenengan sedaya. Nabi ingkang memberikan kasih sayang kepada semua yang ada di alam ini, baik itu manusia, tumbuhan dan lain sebagainya, sebagai makhluk Allah Subhanahu wa taala yang berada di bumi ini. Sebagaimana firman Allah dalam surat Al-Anbiya, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidaklah saya mengutus kamu wahai Muhammad, kata Allah Subhanahu wa taala, illa rahmatan lil alamin, kecuali untuk memberikan kasih sayang kepada seluruh alam. Ma'asyiral muslimin sidang Jumat rahimakumullah. Pramila Allah Subhanahu wa taala Mengutus Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai uswatun hasanah, sebagai contoh yang sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surat Al-Ahzab ayat 21. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Laqad kana yakti teman-teman ono. Dalam kalimat ini terdapat atau didahului dengan dua kalimat atau dua huruf taukid, huruf yang mengokohkan, yang memang betul-betul atau sungguh-sungguh. Lakum maring sira kabeh Rasulullah fi rasul, di dalam utusannya Allah Subhanahu wa taala apa yang ada uswatun hasanah, suri tauladan yang baik, liman kana yarjullaha, kepada orang-orang yang mengharapkan ridho Allah Subhanahu wa taala dan mengharapkan wal yaumal akhir, di hari akhir, wa dzakarallaha katsira, dan orang-orang yang banyak menyebut Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga bersabda, innama bu'istu liutammima makarimal akhlak. Sesungguhnya saya diutus oleh Allah liutammima makarimal akhlak, adalah untuk menyempurnakan akhlak yang baik. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam terpercaya percakapannya, terpercaya perkataannya jujur, dan terjamin di Allah Subhanahu wa taala, dan terjamin perbuatannya dari perbuatan dosa dan maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ma'asyiral muslimin sidang Jumat rahimakumullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan contoh yang baik, memberikan akhlakul karimah, akhlak yang baik dumateng kula lan panjenengan sedaya. Semakin baik akhlak kula lan panjenengan sedaya, semakin mulia kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Lantas dos pundi caranipun kula lan panjenengan sedaya berakhlak yang baik kepada Allah Subhanahu wa taala? Antawisipun ingkang pertami, la tusrik billah, janganlah kita menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Pun ngantos kula lan panjenengan sedaya menyembah selain Allah Subhanahu wa taala, menduakan Allah atau mentigakan Allah, maka musyrik atau syirik itu adalah perbuatan yang sangat besar yang sulit diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala, kecuali dengan taubat nasuha, taubat yang betul-betul kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Cara berakhlak kepada Allah yang ingkang nomor kali inggih menika dengan memperhatikan panggilan Allah Subhanahu wa taala. Apabila muadzin sudah mengumandangkan azan, apabila kolan panjenengan suara azan, itu sebenarnya adalah hakikatnya panggilan Allah Subhanahu. Segeralah kita meninggalkan apa yang kita kerjakan. Marilah kita berbondong-bondong mengambil air wudhu dan berbondong-bondong ke musola atau masjid untuk melaksanakan sholat berjamaah. Itu adalah kita memperhatikan panggilan Allah Subhanahu wa taala. Ingkang salajengipun akhlak kula lan panjenengan sedaya dumateng kersanipun Allah Subhanahu wa taala inggih menika kula lan panjenengan sedaya banyak bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kranten nikmat ingkang sampun diparingaken dumateng kula lan panjenengan niki sangat kathah sanget, boten saged dihitung jumlahnya dan tidak terbilang angkanya. Oleh karena itu monggolah kula lan panjenengan sedaya selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala terhadap apa yang telah diberikan dumateng kula lan panjenengan sedaya, sehingga kula lan panjenengan sedaya termasuk hamba-hamba syakirin, hamba yang syukur, selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Ingkang selanjutnya cara kita berakhlak kepada Allah Subhanahu wa taala inggih menika husnudzoni billah. Inggih menika kula lan panjenengan sedaya selalu berbaik sangka kepada Allah Subhanahu wa taala. Apapun yang diberikan kepada kita, ujian apapun yang telah diberikan kepada kita, kita harus husnudzon kepada Allah, berbaik sangka kepada Allah. Di balik itu semua akan ada yang baik terhadap kita. Allah mempunyai rencana yang lain, yaitu kebaikan terhadap kula lan panjenengan sedaya. Ma'asyiral muslimin sidang Jumat rahimakumullah. Dan juga dos pundi kula lan panjenengan sedaya caranipun kula lan panjenengan sedaya berakhlak kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, antawisipun dengan meneladani akhlakul karimah, akhlak-akhlak yang dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akhlak-akhlak yang baik seperti sifat sabar, sifat pemaaf, sifat lemah lembut dan lain sebagainya. Napa malih kula lan panjenengan sedaya banyak memperbanyak membaca sholawat terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man shalla alayya sholatan wahidatan sallallahu alaihi biha asron. Barang siapa orang yang membaca sholawat terhadapku, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sholatan wahidatan, yaitu membaca sholawat satu kali saja, maka sallallahu alaihi biha asron, maka Allah akan memberikan derajat di hadapan Allah Ta'ala dengan tikal 10 kali lipat. Ma'asyiral muslimin sidang Jumat rahimakumullah. Menawi kula lan panjenengan sedaya saged mengistiqomahkan, saged melanggengkan membaca sholawat terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka ada 4 malaikat yang akan berjanji, yang akan selalu menolong kita nanti di yaumul qiyamah, di akhirat nanti. Yang pertama inggih menika malaikat Jibril, di mana kula lan panjenengan sedaya pada waktu akan melewati jembatan atau siratal mustaqim, di sana banyak kesulitan-kesulitan tergantung amal perbuatan kula lan panjenengan sedaya selama gesang hidup di dunia ini. Malaikat Jibril akan badhe nuntun kula lan panjenengan sedaya ketika kula lan panjenengan sedaya menyeberang siratal mustaqim. Padahal diceritakan jembatan siratal mustaqim ini perjalanan 3.000 tahun. Yang 1.000 tahun adalah naik, yang 1.000 tahun adalah datar, dan yang 1.000 tahun adalah menurun. Ini adalah lamanya untuk melewati jembatan atau siratal mustaqim. Kalau kita selama di siratal mustaqim, insya Allah kita selama di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Malaikat yang berjanji dumateng kula lan panjenengan sedaya ingkang selalu melanggengkan membaca selawat terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inggih menika malaikat Mikail ingkang badhe maringi minuman dumateng kula lan panjenengan sedaya pada waktu tidak ada minuman, yaitu di alam mahsyar. Kalau kita sudah diberi minum oleh malaikat Mikail, maka kita selamanya tidak akan merasa dahaga. Malaikat yang ketiga yang akan selalu menolong kita adalah malaikat Israel. Kalau kita mau melanggengkan, mau mengistiqomahkan membaca sholawat, yaitu malaikat Israel akan mencabut nyawa kula lan panjenengan sedaya sebagaimana mencabut nyawanya para nabi dan para aulia. Malaikat yang keempat yang akan menolong kita Kalau kita melanggengkan membaca sholawat terhadap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malaikat Israfil yang akan bersujud memintakan ampun dumateng kula lan panjenengan sedaya tidak akan bangun-bangun selagi Allah belum mengampuni dosa kula lan panjenengan sedaya. Ma'asyiral muslimin sidang Jumat rahimakumullah. Mekatenlah sekedhik khutbah ingkang saged kula aturaken. Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya termasuk orang-orang yang selalu dekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang yang selalu beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, selalu membaca sholawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan sewaktu-waktu kita dipanggil oleh Allah termasuk orang-orang yang mati husnul khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fi wilayati wa dzikril hakim. Wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu minas samiil alim. Wa qur rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillah hamdan katsiran kama amar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd, fa ya ibadallah ittaqullaha mastata'tum wa sari'u ila maghfirati rabbil alamin. Wa'lamu anna Allah subhanahu wa ta'ala amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsi wa sanna bi malaikatil musabbahati bi qudsi. Wa qala ta'ala fi kitabil azim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat ya qadiyal hajat ya rafi'ad darajat. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ibadallah, inna allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru alladzi yadhkurkum washkuru ala ni'amihi yazidkum wa la dzikrullahi akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salah, hayya 'alal falah, qad qamatis salah, qad qamatis salah. Allahu akbar, la ilaha illallah.